Kunjuk datang asalipun para pekden sepuh, para aji sepuh, ingkang saestu sampun lega ing pitutur wiwahipun ing pamawas ing satuhu pinundi ing tansah pinabekten. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu, pangemban pangbating praja miwah para satri nagari ingkang dahat sinudarsana. Ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Demangrejo miwah sedaya Bapak Ibu pamong saha saking unsur lembaga kalurahan ingkang satuhu kula hormati. Ngarsanipun Bapak saking Babin Kamtibmas Kalurahan Demangrejo ingkang kula hormati. Pinangka dhateng keluarga ageng Paguyuban Ketoprak Mataram Sido Budaya saking wewengkon Sidowayah Kalurahan Sukorno Kapaniwon Sentolo Kabupaten Kulonprogo miwah sedaya pradonga ingkang satuhu tansah amemayu hayuning budaya Nuswantara ingkang satuhu kula hormati. Sagung para pandemen seni budaya maligi Ketoprak ingkang bagya mulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten satengahing pepanggihan menika kula nderek ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang saestu sampun keparing-paring rahmat hidayah inayah ingkang tumandhut dhateng ibu bapak dalah kula satemah wonten ing wekdal menika andayani saged pinanggih kanthi manggih rahayu wilujeng lir ing sami kala. Amin. Sholawat salam mugi tansah katepaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ingkang bisa dereki sageta antu-antu safatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Allah. Nyuwun sewu kula parikedah ngadeg sawetawis wonten ngarsa panjenengan sami boten nama kumalungkung so ngirangi kamardikan anggenipun Bapak Ibu nembe sami uca wawahan pangandikan. Namung kepareng wonten ing mriki kula pun suwuni tulung Adi kula, Adi Mas Sutriyono kepareng ngaturaken menggah wikados sing sedya wonten ing wedal dalu menika. Inges pisan sedaya keluarga langkung Bapak Lagi Adi Mas Adi Sutriyono ngaturaken sugeng rawuh, ngaturaken sugeng lenggah ngantos dumugi paripurna wontenipun adicara ing dalu menika. Ugi ngaturaken ageng atur panuwun ing tanpa pepindhan dumateng sedaya keluarga ingkang saestu sampun kepareng nuhuni ing dados panuwunipun saking sedaya keluarga. Pinangka saking yanipun Bapak sesepuh Paguyuban Ketoprak Mataram Sido Budaya ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sarwo. Panjenenganipun Adi Mas Sutriyono ngaturaken ageng matur nuwun ing sampun kepareng kersa minangkani dados panjenenganipun saking sedaya panitia mekaten. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, menggah wigatos sedaya wonten ing dalu menika Adi Mas Sutriyono ngawontenaken adicara pentasipun Ketoprak Sido Budaya. Niki akosipun inggih namung kepanggenan, namung ingkang gadah wigatos perlu kaaturaken inggih menika panjenenganipun menika Bapak Sang Prabu Nata Purwa Hadikusuma ingkang nembe kemawon rampung anggenipun damel villa wonten ing wilayah Bangun Jiwa Kasihan Bantul. Ingkang menika kapenggalih anggenipun bangun sampun saged paripurna kanthi wilujeng purwa madya dumugi wusana. Saengga wonten dalu menika dipun wontenaken satunggalipun syukuran ingkang awujud hiburan ingkang kagelar tumuju katujuaken dhateng warga masyarakat Karangbatean Demangrejo saha sak kilotenenipun. Kanthi menika nyuwun tambahan pangestu mugi bangunan ingkang nembe rampung mawon anggenipun bangun ing samangke saged restanipun saged dipun ginakaken kados wonten papan-papan sanes kanthi manggih rahayu wilujeng. Para bapak ibu ingkang tansah kula hormati, atur kula boten kala kata-kataken
iki kula pun ditos-tosi saking Bapak sesepuh ketoprak nggih ngapunten amargi inggih nembe wonten jejeban ingkang kaitanipun kalian kegiatan menika nggih Pak. Mboten nama tiyang penting mboten ning diperlok ya, diperlok. Cik tulung mboten mau. Kula wanti-wanti dhateng warga masyarakat khususipun ing Karapatian saha Lumarjo saha kiwatenganipun monggo anggenipun resani pagelaran hiburan ketoprak menika ampun diriya dalem ampun dipun suwungaken nggih monggo dipun bagi gentosan anggenipun nonton murih ing sakmangke wontenipun pagelaran menika mboten berdampak kalian wonten ing lingkungan lan mboten kita kajengaken wontenipun kedadosan-kedadosan kaitanipun wonten ing segi kamtip Mas. Mekaten lan semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun wekdal aturaken dhateng keluarga seni drama ketoprak saking Sito Budaya Sito Ayah Sukarno Kapanewon Sentolo Kabupaten Kulon Progo. Mekaten nuwun.